Dewa Tresno ae ya. Oke. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune dibawakan. Tetep di iya anu lho ya. dong harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astra Brata ndak lali toh? Oke. Ngono apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo mana guyu ya. Berki 1-2 ya, Dik. Oh iya, Berki 1-2 ya. Oh 1-2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lah iso jopin-ipin iki Mas. Ora. Mutar. Oh Mas Bubuy. Iki wis tikatine terancam mesti ya. Gandanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa saraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tanjarup tenira maparana ong dwaja miwang bendeng ungkung risang rekyana pate kang minangka cucu ing prawadya bala iya jagat iya dewa iya bathara ora kencan ora semayan iki ketemu kelawan Anoman Antarja Gatotkaca kang sarta Antasena ketemu ana tepis wiringing negara Ngastina lho inggih sinuwun bekti kula katur iya wis ndak tampa Anoman bekti kula katur wa Baladewa bektiku katur Pak D
Ya, wis ndak tampa Antareja Gatotkaca apa dene kuwi Antasena. Wong sik iki kok dampyak jane arep do menyang endi? Nun inggih sinuwun. Ing ripalenggan sakmangke kula tinanggenah nyepuhi para putra-putra Ngamarta anggenipun kedarang-darang ngantos papan mriki bot-botipun ngupadi dhateng murcanipun sinuwun Prabu Puntadewa ingkang sampun sak candra laminipun murca saking negari Ngamarta. Yayi sami aji murca lakar kados mekaten. Lah dalah. Ya, nanging sanadyan to Yayi Prabu Puntadewa murca, aku percaya aku pitaya. Mesti lungane Yayi Prabu Puntadewa duwe gegayuhan sing apik, duwe gegayuhan sing becik. Nuwun inggih. Nanging para putra-putra Ngamarta sampun prasetya mboten badhe wangsul menawi sinuwun Prabu Puntadewa dereng timbul mangkono Anoman lakar kasinggihan. Lah lajeng sinuwun Baladewa ngene Anoman. Kawrana aku bubar wae saka negara Ngastina. Antuk undangan saka Yayi Prabu Duryudana ngrembug babakan tumuruning wahyu keprabon. Perembukan durung rampung kedadak ana babak anglayane jujul anusuli. Ana pandhita neka ngakune saka pertapan Nawiyat peparape Begawan Dewa Kumara. Ora mung kuwi Anoman. Begawan Dewa Kumara malah manunggal kekuatan kelawan Praja Ngastina ngancam ngincim bakal mateni para Pandhawa. Gatotkaca wonten dawuh Antasena iki apa ora ngerti trapsila apa ora ngerti yuda negara. Wong tuwa isih lungguh ning kene kok mak klepat lunga apa pancen ora mudeng tata krama apa pancen ora mudeng Subasita. Nyuwun sewu sinuwun. Mboten kok nama Antasena ninggal ing areh katrapsilan iku mboten nanging sampun dados watak wantu solah selaganipun Antasena menawi mangertos pepundhenipun badhe dipun pejahi. Taratamtu klepat madosi tiyang ingkang badhe damel kapitunan pepundhenipun para Pandhawa. Ngono Anoman lakar kasinggihan. Oh ya wis yen pancen kaya mangkono. Yen mangkono slendro rasaku slendro jiwaku. Antasena bocah enom dhewe, Antasena bocah aragil. Parandene bisa cokat cakut rengginas trampil. Weruh pepundhene arep dipateni, weruh pepundhene arep disirnake. Kowe Antareja Gatotkaca kok nggur begegek wae. Nyuwun tambahing pangestu. Kadangmu padha warah ben becik besok amendemo. Besok amendemo baris. Kata sang Gatotkaca tinon mapakaraka suta
teka pira kresna para temen arep muji saktinira para temen arep muji saktinira ngaglah ing tengahing delanggung arisang Gatotkaca nering cipta arasa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Raden Gatotkaca caping Basunandra Kotang Antakusuma kasut padha kacerma yekti ana kuasane dhewe-dhewe caping Basunandra ana udan ora kudanan ana panas datang kepanasan Kotang Antakusuma apa to dayane Kotang bisa mabur tanpa lar mencolo tanpa suteng kok kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang sanadyan to walulang dumadi saka walungsungane Sang Hyang Nagaraja dayane ngambal masangar kayu waing sarta ngungkuli pendhita tapa dadi tawa tawi tawar usang kebusanane Raden Gatotkaca sigra cancut tali wanda ngeprak lemah kaping 3 mletik ing awiyat sumusuping hima himantaka Dalenggayo kekono risang Ramandaya pati ana yaksa gong cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning warih badhe kulam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri Wanara Seta yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa jenengmu? Aku Anoman. Bari takon sapa kang dadi jenengmu? Kakesete Kanjeng Guru Panemban Begawan Dewa Kumara. Tumenggung tangkatku aranku tumenggung Salokat Katut Barat. Salokat Katut Barat ya kawara nyata. Nyimpang ngiwa utawa nengen sumedya laku marep menyang ngendi arep goleki Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa yen wis ketemu rangket tangane srimpung sikile bacok gulune
ora usah goleki kang ora ana anoman kang bakal ngerampungi nyawamu. Edan. Wani karaku sing tak wedeni apamu. Legan golek momongan pupuno, golek pacang marangi tatal, graja tak tebiah dadam lengsati kamu aja takon dosa kowe.
menungso biru padha aku. Sapa iki? Antasena maju kepro ngarsa legane atiku. Ya. Wut. Hei. Ho, hi, ho. Hais. Ambruk. Wo. Hait. Ho. Ho, hit. Ho. Ho, hut. Wosok kowe. Bentar kowe. Ayo, dilane. Oh. Wah, edian tenang. Ada yang sepur gosong. Prabak sro kabrahan nanggagat waja mlintir gumbala sugal wijining sabda sadatunggal kula wonten dawuh Rama Panembahan bubar mawut barisan saka negara Manusa Rukmi Anoman kalian para putra-putra Ngamarta mboten kenging sinangga enteng pancen kapara nyata. Menapa kula ingkang kedah jumangkah menapa kula sadatunggal ingkang kedah kumerembyah Rama Panembahan. Kalian para putra-putra seswa paduka nggih Prabu Nagasasra kalian sabu inten. Wis ora usah dadak tumandang. Mundhak dadi kriwikan dadi grojokan sumenya sawetara kae sing tak sawang maju magut aning pupuh magut aning rananggana satriya pringgondani sing jenenge Gatotkaca sing kaprahe kondang otot kawat balung wesi jajal tak tamani pengabaranku ora kelakon dadi watu tak sembah pitung turunan.
Mati aku. Anoman bocah Pringgondani kena pengabaraning Dewa Kumara Jaka pambengi karepen aku sing ngrampungi Begawan Dewa Kumara. Sampun sinuwun sampun. Sajakipun Begawan Dewa Kumara menika winong wong ing Bathara. Banjur iki prayogane kepiye Anoman? Ketimbang kedrawasan sumangga kula aturi manggul kunarapanipun Raden Garutkaca. Pados tombo supados angger Gatotkaca saged sajake sing liyane giris nandhiki Begawan Dewa Kumara. Ketitik ora wani maju sak usahaku bisa ngalahke Garutkaca ya. Yen arep mundur-mundur. Pancen dudu kowe kabeh sing ndak goleki. Nanging Puntadewa raja negara Ngamarta. Aku bakal ngangklang jagat tak goleki ning ngendi papan dununge Puntadewa. Bakal lebur supaya kobar dening kasektening Begawan Dewa Kumara. Semedine Prabu Puntadewa nampi wujuding kanugrahan wahyu keprabon saking Sang Hyang Pada Winenang. Giya risang Puntadewa kalian Semar Badranaya dipun dandani kalian Sang Hyang Wenang kinen tapa ngrame bantu marang titah kang butuhake pambiyantu. Nuringge kekasih Arsi Pancatunggal dalah Bambang Asmara Bumi. Tapa ngrame paring waluya jati temah nirmala dumateng Raden Gatotkaca ingkang kena pengabaranipun Begawan Dewa Kumara tanggap risang sadat tunggal merepeki ungganing Begawan Pancatunggal. Hina semubang iwang aruna katinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringkane kura saketer niki donganing kunglir wuwu sing bini panca sapa iki
ana busana kabrahmanan aranku Begawan Panca Tunggal Pandhita Kleyang Kabur Kanginan. Bali takon sapa kang dadi kekasihmu? Aranku Prabu Sadatunggal saka Kraton Negara Nusarukmi. Lumaku marep menyang ngendi? Goleki Prabu Puntadewa Raja Negara Ngamarta. Yen wis ketemu arep ndak pateni. Yen kena ndak pringgake secara becik nunggula mertobata kelawan Gusti kang akarya jagat aja nganti tumindak muketetesan letu ing kanistan. Mbah ora krep sapa wae sing dadi pawalang musuhe ya kuwi Prabu Sadatunggal. Ayo maju kepara ngarsa legaring atiku ngejak pirang dina ladeni kuwi. Lah iki mungsane. Nyata larupa saking godha sakura kula. Yen atanamu tusa sang Sri. Iki sing tak golek Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Wah, lakon dadi bandan. Direncak wong telu lakon dadi Kunarpa kowe Puntadewa. Selawase aku urip durung nate bondo yuda kelawan sasamaning titah. Yen wis pancen kudrating Puntadewa mati dina iki. Aku ikhlas, aku legawa patenana ratu katelune. Awit dayaning wahyu keprabon ingkang tumurun wonten Prabu Puntadewa ingkang dipun tedhakaken kalian Sang Hyang Wenang Prabu Sadatunggal, Prabu Nagasasra, Prabu Sabu Inten dadar sejatining wujud. Prabu Sadatunggal dados pusaka Ngamarta jimat Jamos Kalimasada. Prabu Nagasasra dados songsong payung tunggul naga. Dalah Prabu Sabu Inten dados pusaka Ngamarta keris Kiai Karawelang. Oh, samu barange wis cetha, samu barange wis tinarbuka. Negara Ngamarta wis ayem tentrem, pusaka Ngamarta wis balik. Ya kuwi wujuding Jamus Kalimasada payung
Agung Tunggul Naga kelawan tombak Kyai Kara Welang. Sapa iki no? Bambang Asmara Bumi Balitakon Begawan Dewa Kumara. Ora trima dening patining murid-muridku. Puntadewa Gorak pateni nyoh Tampanana. Mangung kanduhan rimbang kuwi to guru sing gawe gara-gara ngono ae gara-gara dadak membo pandhita mung dadi lantaran aku mung dadi sarana tumuruning wahyu keprabon marang titah Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa Kyai Semar lan aku njabel pusaka katelune pusaka keprabon Ngamarta Jimat Jamus Kalimasada payung songsong tunggul naga kang sarta tombak Kara Welang aku mung paring pitutur marang para Pandhawa sumrambahe warga kang mapan ana ing negara Ngamarta apa wae yen gandolane kelawan Gusti kang karya jagat bakal kukuh bakuh tombak keris jimat kuwi mung sarana nanging kekuatan kang sejati kekuatan kang langgeng kuwi dumunung aning Gusti kang murbeng jagat wis Kakang Semar negara Ngamarta wis ayem tentrem kang sarta adem suasanane ulun pamit bakal bali maing kayawangan Kakang. Jaluk wahyu keprabon edan. Tuh. Tuh. Wah. Wah. Cicil Bratayuda cangkem elek. Oh.
Batan Baldatun Toibatun Warapun Gofur Gemah Rimpah Karto Toto Turaharjo